Tete Meli. Kanggo Bapak Kaji-kaji, karo Mimi Kaji Negeting, Papi Aim, Mami Nani, Mang Udin, Mbak Nana. Aduh kakak, wis 2 tahun lawas kita hubungan. Apa mungkin bisa urip bebarengan? Ake halangane aseno, ake rintangan. Alasan duwe anak lan rapi, wayuan kakak bliwani. Kanggo Mbak Yuyun, Aaseno, Aaseno. Mbak Yuyun, Aaseno, lamun kakak bener eman lan bener harapan sayang. Aaseno tanggung jawab sampeyan. Ayahe Cipa, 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 ayahe Cipa. Awan bengi janji kakak tak anti-anti anaknya Mamudin. Ora nialangan, ora pengen luru ganti anaknya Mamudin. Anaknya aku, iya Tete Meli. Tete Meli, aku dong. Kula rela, kula terima asal laksana. Du bos bawang Jakarta, sing paling setia bos bawang Jakarta. Maklum kula nggak ngerti, adik kabli duwe rapi, tapi kepriben adik kula ora bisa kelalen. Mami nani sing sayang, wis terlanjur segalane. Do mami nani kula pengin dikawin. Mami nani papi Ain, lamun kakak bener eman lan bener harapan sayang. Mami nani papi Ain, kula nunggu tanggung jawab papi Ain ya mami. Mami nani papi Ain yang punya Australia tobat, jelas mani gak karo batu ATM sawere. Mbak Nana, Mbak Nana, Mbak Nana, Mbak Nana yang punya Australia. Mbak Nana yang punya Australia. Mbak Nana, Mbak Nana. Awan bengi janji kakak teu anti-anti, modus-modus ora niat, ora pengen luru ganti. Bos bawang, ampun, bos bawang Jakarta. Mami Sipa, Mami Sipa, Mami Sipa. Kula rela, Mami Sipa, asal laksana Mami Sipa. Bagen urip riwayu, bos bawang. Maklum kula nggak ngerti, adik kabli duwe rapi, tapi kepriben aya Cipa ora kelalen. Wis lawas hubungane, wis terlanjur segalane. Ayahe Cipa kula pengin dikawin. Ayahe Cipa, ayahe Cipa,
Nana yang punya Australia, Mbak Nana yang punya Australia, Mbak Nana yang punya Australia. Kini bos bawang repot baik. Mbak Nana yang punya Australia, Mbak Nana yang punya Australia, Mbak Nana yang punya Australia. Dan nokila jelat mani makaro kartu ATM sabere tuh. Kak, jarega. Iya. Nokila. Kesuwun. Mamai Jiva. Ya Allah. Kang Tarsim. Iya bener ya. Mbak Nana sawere 1.000 mauku. Iya nih. Papi Aim Maminani, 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 Papi. Sawer dewe kabur dewe, putak kita kuya. Anak pira kini? Siji loro anak 5. Oh kurang 15 maning berarti. Kan getakila yurong juta bleg-blegan regane. Iya. Kesuwun Papi Aim Maminani Mbak Nana karo Aa Seno matur tararengkyo. Delengen kosi gelange ditarwi duit lewane bos bawang Jakarta. Kesuwun kabeh bae.